Campursari Kusuma Dewi nglajengaken atur sedaya permalih dumateng para tamu tasih nuwun dawuh marak sowan ngabiyantara wonten wismanipun yanipun Bobo Senen sakeluarga ngaturaken sedaya permalih katur panjenenganipun para tamu sedaya mbok bilih ingkang katemben rawuh ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng siang wilujeng lelegan kanthi mardu-mardikan ing penggalih sinambi midhangetaken godhaipun kadang-kadang saking Kusuma Dewi Campursari makarya sinarengan Puspita Audio dan kantun Srijaya video syuting mirunggan ing mangke monggo kasumanggaaken dumateng para tamu sedaya ingkang keparang paring dawuh request lagu langkung-langkung ing keparang nderek dana swanten mangke monggo kangge ngregengaken swasana wonten wismanipun yanipun Bobo Senen sakeluarga. Nggih. Niki Pak RT Loso tasih keparang lenggah dereng niki. Pak RT Loso tasih mboten? Oh, luhuran. Nggih, mangke kersane wangsul malih. Mbah Kardi, Mbah ngersake lagu mboten? Ning biasane sing nari biasane iki sindene kok. Ya, Deir ini mumpung Mbah Karti wis mantuk ke masjid. Iya. Di suwune pirsa ngersake lagu napa? Nek mboten kletur yen panjenenganipun Mbah Karti kok pelanggan kula. Oh, lengganan. Nggih lengganan. Oh. Terus mboten, Mbah? Biasanipun nek mboten kutut manggung niku apa kae? Sinom. Sinom nyamat. Nggih, wilujeng siang Mbah Kakung. Nggih, saken lagu menapa, Kong? Nggih, pripun? Lho. Penyanyi iki nek sepuh niku asepe ampuh, Mbah. Nggih. Mboten ngoten, Mas. Kok sik takon kejungkel. Sik ya, Yang. Menika kula remen tiyang sepuh mergane setunggal Mas Kendil. Piye, Nduk? Piyantune nek sepuh kan gampil ngoten lho. Gampil hapus-hapusane. Open-openane ngoten lho, Mas. Iya. Pripun, Mbah? Seneng wong tuwa nek karep sampean. Gampang ngapusane. Mboten. Lagune siasa menapa, Mbah? Nyon gending menapa? Putut manggung. Jenengan sangu nggih? Sangu mboten? Nggih, gratis kagem jenengan. Los. Nggih. Oh, mungkin nek mboten sae pripun, mantuk? Kang 1000. Lah wong kula 2,5 men kula nyanyi kok. Sae. Nggih, niki diaturke. Nyuwun kutut ngersake kutut manggung Mbah Kutut Kardi. manggung. Nggih. Kutute Mbah Mardi. Kula mriki napa mriki? Nggih. Wis nang kono Nduk, nggo sawang-sawangan. Pelok barang ya, Mas. Nak selendro muntir.
dados pundi Mbah Kakung? Ketoke nggih, DP berarti. Ketoke elok. DP nggih. Suarane yo masuk yo, Mbah. Mesake nggih Pak, nggih ngedeni sak pole lho Pak. Nggih, sembah nuwun Mbah Kardi. Nggih. Niki mengke nek mboten saya ampun disuwun melih lho. Nggih. Nggih. Ning pelak. Ha ha. Ha ha. Niku dasare ket alit wonten ning weteng ki lho, Nduk. Pripun? Ayo ket bayi ning weteng ki dasare wis hobine wis nyanyi. Oh ngoten to Mas. Ayo wis Nggih. ning njero weteng barang iki wis Ya ceklane ora. mik kok ya. Eneng jero weteng iki biyen wis kulino di kei mik. Lah iya. No. Mik iki lho Mas, mik go Mik lho karaoke lah. kuwi Mik iki lho. apa mangsane iki lho? Mik kok nggih, Mbah? Nggih. Hur kata kok kok hur kata kok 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 mangga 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 sapa muni amba-amba ki ya amba ki lho alah mangga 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 mitangate
pripun Mbah Kardi? Awan awan ya layu mes kutut manggung jaluk jaluk omben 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 nono manuke Mbah Kardi ata omben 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 nono sedhithik banyune tawa kadas luwasa solae dos pundi Mbah Kardi kutute jenengan sampun kula ombeni le nyampleng nggih napa sajake nek kutut niku kan nembe bobok nek di mimiki ngoten saged tangi mboten Mbah mboten ngene jenengan Ora Ya ana Allah. kutut kok ya manuk jek turu ki aja diombeni. lah pripun Ya ora iso tangi. oh ngono Dislenthik. lah kudune dislenthik aboh pakan nono ata apakan apakan pakan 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 nono kutute Mbah Kardi ata pakan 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 nono sedhithik berase tawa genas ganes Mbah Kardi mangke sak bibaripun kutut manggung dipun lajengaken kuda nyongklang napa mboten nak manut niku nek nggih enten anune nek mboten nggih suwuk ngoten maksud kula Mbah das pundi lajeng mboten oh mbong kok ki lah sajake isik bingung bar tak kudang kutute iki Ya, iki dereng patek mapan di papan sik ndek. kula nggih manut wingking sing ngendang nika nang ngejak lanjut nggih monggo nek mboten nggih mboten Mbah Manut sing ngendang berarti iki Lah ya. iya iki sopir Manut sing ngendang, ya. Di papan sik sing ngendang, ya. Iya. Aja pareng nyiseh ya. apa kuwi Sing ngendang ki lho. oh iya Kendangnya aja nganti nyiseh. terakhir
kuda nyongklang tumpaan sang panci ambengi moga sampun katur Mbah Kardi sampun marem nggih sampun marem nak marem napa dereng empun sampun kula mrika nggih Mbah nggih sembah nuwun Mbah Kardi dawuhipun sanesipun Mbah Kardi mbok menawi Pak Utet sisa manggung sampun keparang katur Pak Gimin Pak Gimin kersa Pak RT oh Pak RT nggih iki Pak RT Pak Loso keparang beksa orek-orek beksa nggih sak menika saged mindah temanyi Pak nggih kersa jumeneng mboten Pak RT oh kersa no iya orek-orek Pak RT nyuwun diiring kae jare monggo tasih sinarengan sak menika Pak Pro Kadang Kusuma Dewi sekalian ingkang kepareng beksa sinten ngoten Pak kersane gayeng
Rete tanduk mboten. Tanduk Nah, mboten. iki orek-orek. Ya. Bayah dompete. Matur sembah nuwun. Tanduk Pak mboten, RT. Mbah. Nek tanduk mboten. tesih kula aturke. Nah, nggih.